Nah. Metu medal. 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 Ayo neng kali silok ngene. Alah donya mung tinggal awake dhewe wong loro yo, Iya, Mas. liya-liyane ki ora ketok Alah mung kabeh. numpang kabeh yo, Ah, iya, Mas. numpang. Yo ngene iki. Piye? Omong apa mau? Omong Nggih toh. Nah, Mbak Elisa ngayuk Jakarta. ngayuk Jakarta. Mriki Mbak Elisa Anu, dispoti. Mbak Elisa. Kinutang-kutang Iya. tanpa bisa lagi. Ujiku Susila dadi ketulan Sugeng dalu selamat malam Mbak Elisa. Ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu makcangik Pak Yulimbo. Oh nggih. Pak Jolang lan sederek sedulur wonten Benjar. Benjar. sederek iki katrol. Sederek. Ora nganggo Iki do mirsani ora Jo, nganggo yo maklum Mbak Elisa iki mergo kelahiran trah saka Sulawesi. Oke toh. Nggih, mula yo Jawane ora fasih. Oh, saking Sulawesi. Je nyuwun agunging samudera raya. Samudra Nggih, Pangaksauma. Menawi wonten ketul-ketul atur Lah. kesalahan koto-koto. Kesalahan apa? Koto-koto. Kata-kata. Niku lan tindak tanduk yang kurang beryogi. Tindak tanduk kang kurang prayogi. Iki Ya. jalukane model Elisa ijak miyang tinggal ning Mandalika iki jalukane. Kok iso? Ha ning kono wis ben kargen ketul dhewe ngono. Piye to aku ya pengen melu. Ya, wis matur. Upama aku melu miyang apa miyang? Miyang, itu apa? miyang. Miyang itu golek iwak, Miyang berlayar. ikan. Itu miyang. Berlayar golek iwak. Upama aku sing dicemplungke dadi umpan ngono entuke iwak model apa ya? Wis anduk tak kandhani. Piye? Iki lho, kowe rasa melok miyang ora klamben ini dhuwit nglumpuk, Nduk. Wong edan. Kaosan maksudnya. Oh, kaosan. Kaosan ngono wae. Kok ya rasa melok miyang. Jenengane iki sinden kondang. Ya awak dhewe iki kudu seneng miyang mergone Indonesia iki kan 70% isine banyu. Oh. Jadi kudu bongo. Tangga. Kudu bongo nek iso dadi neloyon, iso Nelayan. miyang, iso mengarungi segoro gede samudra apik. Aku umpama awakmu dadi bojoku terus nek njaluk piye muniku? Jaluk apa, Ya, Mas? njaluk maem to. Jaluk apa tak wehi, Mas? Njaluk bingung. Arep saiki po mengko, Mas. Mengko. Mengko aslinya Sulawesi mana toh sayang? Asli Sulawesinya Ya, mana? bapakku seko toli-toli, Mas. Oh, ya aku duwe iku. Kon duwe Maksudnya dulur ning kono, duwe dulur ning siapa mau? Toli. Oh, toli-toli. si toli-toli. Ibu dari mana Mbak Elisa? Ibu seko lambelu. Ibuke rambelu. Lambelu. Kudu rempelu, lambelu, seso dolan rono carane tandani. Iya. Ngelangi ya iso. Oh. Nek saiki ya numpak motor mabur. Oh. Nek numpak motor mabur seko kene ya, nanti bisa seko Surabaya. Lewat Makassar apa Balikpapan mendon di Palu. Oh, kuwi. Palu ndase jolang. Aku ora melu lah wong medun terus dipalu kok. Iku medun de Palu. Kota Metor Palu. Lah nek kota Palu aku oke, lah medun terus dipalu. Ya itu Turun di kota Palu, Bandara turun Palu. di Palu, terus mengko seko darat kuwi munggah Bun Kopi, medon Toboli. Sik.
Ngeri lho iki. Aku suwe-suwe kok pengen rono. Aku sing senengi mau lho medun doboli mah lho. Itu kalau habis naibun kopi, medon toboli. Nama kota itu. Oh, nama kota. Iya lagi engko menyang kono tuli-toli. Kota. Kota toboli lagi ning ngarep ning tuli-toli kuwi. Lah iku lho si toli-toli mau terus doboli. Lah, bani Toboli dulu. topoli dulu. Topoli. Ya sesuk rono aja rono karo aku rono sesuk rono. Lah aku gak. Dolan ning gone Elisa kono. Gak numpak pesawat karo Pak Sigit dalan kondang isini-sini wong. Aja ngomong-ngomong. Sebabe apa kok ngisin-ngisini ceritakno. Numpak pesawat ki Pas meh tanggapan ning balik papan. Di balik papan. balik papan medun blik pesawat silahkan naik ngono kuwi ya. Ayo. Sandale dicoplok. Sinden anu dalang kondang. Sandal dicopot. Gek ning jero ana wong hadirin semuanya tolong untuk sabuk dibenakno ngono kuwi. Ya. Terus piye? Pak Sigit iki wong aku wis sing dagelan pengalaman sabuk kan nggo weteng tok. Iya, Lah kok Weteng. dhek ngene ngene. Diunggahno. Ya ora diunggahno, akhire dibenakno pelayane. Alah. Pramugari dibenak. Disembah dulu. Iya. Permisi Bapak. Ya ku mau pelayane terus rosi toli-toli. Wong edan. Greget ke. Mbak Elisa. Ya. Mendoakan apa kepada warga desa Bendar sini? Oh iya, aku duwe pantun setetek-setetek lah Eh, ya. setitik kok setetek. Setetek itu sedikit itu loh. Iya wis. Sedikit itu apa? Sedik- Tek-tek apa Pak? Sitik. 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 Jajal. Sitik aja. Sitik. Setek-setek aja. Mbah wong ayu. Gimana lah, pantunnya, Sa? Ana roti nemblek rai. Cakep. Roti. Kok black rai apa? Nemblek. Oh, nemplek. Krunguku kok neng black. Anu Apa sih bahasa itu teh ketempel Nemplek. nemplek. Oh alah. Si Endas kuwi doni gen mudeng aku. Ana roti nemplek rai. Iya. Warga Bendar Juwanapati, muga-muga gotong royong dan saling menghargai. Amin. Ana roti selene coklat. Iya. Ora apa-apa wong kowe ayu kok ora apa-apa. Selene coklat. Ora apa-apa sauni-unimu. Warga Bendar Juwanapati, muga-muga akeh berkat. Amin. Ana roti selene strawberry. Selene seteroberi ya. Warga Bendar Juwanapati kathah rejeki. Amin. Wis. Sok nenek rene cukup bintang tamu sing cetha to Pak iki. Iya. Yo sak capek, sak gadul-gadul, sak gadu-gadu. Sak gadu-gaduke. Sak Yo. gadul-gadul. Ya itulah kira-kira. Maaf, Pak. Gadu-gaduke. Yo gandeng sih yo rapopo nek Solo Koto. Duh. Salah kata kok Solo Koto. Iya. Ada kalimat yang Ya. harus A juga harus O, Ya. tidak harus A terus di O. Oh, gitu. Salah kata-kata. Ya tetap salah kata-kata, salah koto-koto. Oh kata-kata. Mbak Elisa, Ya. malam hari ini di live streaming YouTube Sigit Channel J. dan 8 channel lainnya. 8 channel. 9 channel malam hari ini serentak. Luar biasa. Sigit Channel, Lawu Sri Kandi, Aji Mangkoro, Lawat Maja, Clear Budaya, Juve Budaya, Lisaning Ayu TV, Wayang Nesia, Jack AV Multimedia. Sos, wayang kulit makin mendunia. Malam hari ini pokoknya wayang kulit Bendar Juwono, Bendar Juwono, semua kabeh. ngebaki YouTube. Wes buka wayang kulit langsung metu. Medal. Metu Gambare langsung. Jajal tak pari cepet. Medal. Metu. Metu. Nah, Medal. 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 Ayo neng kali silok. Ayo medal, Mas. Ben konsentrasi. Medal yo dadi medal. Mbak Elisa nembang sa. Oke, wonten pamundutan, Nggih, boten. wonten iki. Nggih. Niki sing kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club rombongan Pandawa Manunggal Dukuh Trangkilan. Oh, Pandawa Manunggal Trangkilan Wedari Jaksapati. Mas Budi SP. Wah, iki podang kuning karo sesideman, Jo. Oh, nggih. Wah, upama kowe sesideman karo Elisa piye? Wes pokoke toh nyawa iki Pak Git. Model ngene iki ora digawa mulih nggawe man digawa mari perkara. Kok perkara sebabe opo? Ah, serah. Kan aku saiki legan. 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 Isih legan.
Legan dewe bebas plat kuning go umum. Weh. Plat kuning, Jo. Wes. Bebas oh. Etek-eteke bengi iki mesra Mbak Elisa kamu dan Oh, iya. Julang eteke sesi depane Julang. Sesine menro iki, ra ono liyane. Wes. Wong Ora ono liyane yo iki yo. aja ndelok rai. Ya blekok moncret iki jodohmu bengi iki kok. Nek wong ayu Ya. entuk wong ganteng biasa. Oh, iya. Wong ganteng entuk wong ayu biasa. Biasa. Lah wong ayu entuk Elek. alah ayu ganteng. Keunggulanmu apa nek duwe bojo kaya kowe? Merongos sisan. Ora ngono ora sah maidu ganteng elek manuke padha ae. Tak pelinteng lambemu. Loh, enggak lah namanya tuh pengusaha kemarin nih ya, murah itu juga berjaya loh Pak Igit. Iku sing kagungan ya jute Uropati yang ganteng. Ya. Wiwitane. Ayo San. Aku ya Mas. Kowe ngesek ya, kowe ngesek. Aku Aku dulu. Ya, kamu Aku dulu. Iya Mas. Oh, alah. Ya, kamu santai aja. Ojo cekelan dulu dari moto ke moto dulu yo. Oh, motoku ketutupan untuke. Wiwitane Aku pura-pura nggak mau terus kamu paksa Oh ya. iya Alah, lah gaya banget lah. Loh, wis elek yo kudu jual mahal lho Pak Igit. Ngono ya. Lu arang-arang kanggone kok. Anderek sang baki Mas Jolang sing ganteng dewe. Apa kowe ra gelem noleh setetek wae karo aku. Setitik. Aku tak melok netek. Mas, Ya melok setitik to. cara jual mahal. Aku jangan lah. Oh. Iki lo Mas, rambutmu lo. Alah. Blarak sempal. Rambut kok blarak sempal. Blarak sempal ini lembeane. Bah, unen-unen iki cara Jawa Tengah lho ya. Rambute iki ngandan-andan, untune nrat miji timun, lambene manggis karengat, Tak kira miji gendeng. lambene manggis karengat, lambeane blarak sempal. Rambut blarak sempal. Oh, aku pikir kayak belarak gitu loh. Belarak apa sih itu? Ya wis pokoke ngene lah. Wis ora apa-apa. Ayu salah lah ora apa-apa. Ya, Ya. apa-apa ya. Gandeng Jo, gandeng Jo. Gandeng. Heeh. Mama kowe apa seneng aku tenan ada. Alah. Walah sok tahu. Lah aku disenengi sinden ngene iki asam gugup mau. Sampe lagi. Ngene iki lho tau do WA aku. Kabeh WA opo? Utangmu ngene. Kok kuwi nagih Oh, ya? nagih kira toh? nek ngesi ropo. Nagih ta? Mbur nagih Oh hutang. alah iya. bagus kang olah budaya Mbak Eni, jumeneng Mbak Eni. Alase ning omah kok apik iki lho. Mosok karo bojomu? Wah alase ning omah iso apik sepintal lho Pak Ibu. Jare Mbak Eni iki ya bojomu. Pundi? Mbak Eni ngene. Jare mau ngaku sing mbok tresnan. Iki ape tak pateni santai ae. Mbak Eni kuwi Pateni rasa Tenang. kae sing seneng aku ora. Oh iya. Tenane. Sekarang aku ya, Mas. Budak iki wonten fotoku lu ngantek dienggo lawan. Oh, fotomu. Saking senenge. heeh. Sowan Aisyah. sowan menyang kutha gedhe Alah donya mung tinggal awake dhewe wong loro yo, Iya, Mas. liya-liyane ki ora ketok Alah mung kabeh. do numpang kabeh yo, Ah, Mas. Iya, numpang kabeh. Ngono ki lho Mbak Eni. Pak Kartini Julang nek ono anyaran ya kaya ngene iki Mbak. Syukur ya. Jare mung aku to, Mas. Disusul bojomu lho. Nus batok. Matur nuwun yo, Mas, wis ditukokke kaya ngene iki. piye omong apa mau omong apa omong piye Wah.
Elisa latihan nembang. Latihan nembang ya ora elek-elek tanggane. Brosku anyar sak yuta ya, Iya, Mas. iki mau wis tak tumbahno nek ndeleh ngene iki nek dandan ora ditunggoni kok iso. Syukur. Syukur. Elisa kae rak ya luar Jawa ngageme iki nek ora dibenake kan urung pas. Nang ya ora ndemok-ndemok ngono kuwi. Nek ora ndemok apa ape diremot? Kok ya ora diremot ngono kuwi lho. Nang kene iki ana aku lho, Mas. Aku terus mbak anggap apa? Mus batok. Sakit hatiku lho, Mas. Ngono kuwi aku mbok banding-bandingke sakit hatiku. Hati ki ning dhuwur. Nah, iki Hati ning dhuwur. iki senengane juru mudi iki. Nah, Sombok arane nus batok-batok kuwi. ora iki wis latihan nembang ben iso Nus dhisik. batok ngene bendina kok pangan ngono kok iso. Ah, anggur tak pangan cangkemku ireng kabeh. Nus ya. Genti Mbak Eni, genti Mbak Eni. Iso sinten? Mbak Eni no. Ibaratnya bojomu loro. Mbak Eni karo Elisa. Piye? Ora marem kowe. Ayo nek iki no ngertine wae. Jak resepsi pantes. Heeh. Dijak ngoreng nggone pati kutha ning nggone mall ya pantes. Nek Mbak Eni. Iya. Lah aku ora pantas, Nek. Aku ora pantas. Pantese gur dijak layak tok. Iya. Layak dapurmu kuwi. Wong kok iso wah iya. Ngopo? Apa? Ngapa? Elisa ki mok ngarep tok lho, kowe kok ngarep guri. Iso ngarep mburi lho. Mungkin dudu tunggale ngarep iki. Oh iya, Iki Dik. punuk. Oh punuk Oh, tok. puno. Dudu susu. Oh ya bener nus batok. Oh ngedan, ngedan. Sabar nggih iki dilungkas turu. Ya, Mas, ora apa-apa. Ayo, ayo Mbak. Bendera si mesra aja. Gandeng tangane. Bendera terus Pacaran apa ngemis? Kok iso? Nyekel adek kaya wong ngemis kawanan lho Pak iki. Lah piye kudune piye lho? Ya digandeng sing mesra, Mbak. digandeng. Awakmu iki kaya Elisa ini lho pengalaman piyayi saiki bocah saiki. Pacaran kok masa. Lah aku kudune piye? Upama tak gandeng kaya lumrah-lumrahe ngono kae lho. Aku isin. Lho kok iso isin? Lah nek upama sing tak gandeng bagus, nah aku bangga tak gandeng apik ngono kae. Mbak, Alah. sok gandeng apa Mbak ini? Lah rupane kaya Gen, kok setan ya. muni Ngono ora? Penontonnya muni kayak Kaya setan. setan ya. kaya setan sing muni. Kaya apa? Alah wong sing muni parti yo ngono iku wae Dik. Iso yo sabar nggih. Selendang kuning kang saking Waduh kok ya. Astagfirullahaladzim. Mas. Mas, pun nek sampean ketoke kepengin mriki mawon, Mas. Ada sing jauh. Direwangi menek pager. Direwangi menek pager. Saking Lho, wis tak omong iku kolam, Mas, kolam. Atus-atus. Oke. Genti Mbak Elisa. Kenapa sayang? Kenapa sayang? I love you. I love you too. Oh iya. Kok nek sida dadi bojoku tak tukokno pulo marongan. Gayamu dicek ra. Biayane Lah, kaya lah, duwe lah. dhuwit ae. Aku Dia dhuwit we. iki agek golek. Arep golek. Ayo awakmu sayang, giwangmu ki mau nek masang piye to, Nduk? Gitu, Mas. Elek munu kok kayak wingi. Iya, Matur iya. nuwun ya. Jo, nesu jo. Ayo, ayo. Ayo balik, ayo balik. Iki nek urung diadahi sak ngene iki kok, Pak. Ayo sini sayang, ayo. Ayo. Gendong. Allah. Lah gendong jo. Waduh iki padha karo aduh yo. Kaya nyurung kombi no. Lah rasane kaya mesin dompeng wae iki. Jo. Malah kaya iku digendong. Jo. Tolong Mas, dingge bareng-bareng monggo Mas.
Kowe kok disembrono. Tuwek purian. Bener seneni jo tuwek puri. Tuwek purian. Ngono sajakamu kaya ayu-ayu dhewe ra payu nyinden ya trenggahe melok icir. Icir yo karo sampean ngono kok. Lambem tak nggo taju. Ayo Dik Lisa, iki mau wis dipenging melok-melok. Bise kok ya sedeng. Suara kurang premana ning wasis ngungrum. Ngapa ijo? Kenek ndase. Ndas gak nang dhuwur to. Kene iki ya ana kok Pak Igit iso. Anggung marang bendara Alah-alah. tiah sules tiap pijer ngincangake alis. Sik to, Mbak Elisa. Apa? Ning toli-toli apa gak ana lanangan to? Ning toli-toli apa gak ana lanangan? Kok doyan lho rupane ngene kok doyan sampean. Jane yo ono. Aku lho gumoh asline. Alah alah. Gayane gumonus batok yo. Wong agek nyekel kene greget tenek. Kuwi senengane ngumbar janji. Janjimu lho karo aku sehidup semati. Saiki gombal lah moh. Janji apa mau? Sehidup semati. Sehidup semati ki mbiyen pas jek ayu saiki mati dhewe kono. Syukur. Dot ra. Wong lanang kok lambene mencla-mencle. Lane. Sabar, sabar. Yuk, mantuk yuk. Ayo, mantuk. Wis diingis tak gekno omah ning baju yuk balik rene nang kono. Oh. Kekis tak kok ngedodol banyu ning kono, malah balik terus ae. Lah ngono kuwi lho, senengane selingkuh nang ngarepku kuwi lho, Mbak ya. Iki ora selingkuh, iki jenenge marai mergo piyayi ora asli Jawa Raya Tengah. ya ora demok-demok. Kayu ndelok, lho, ngageme kebayak wis apik, sanggul wis pinter. Elisa ki urung bener mergo ora piyayi. Apa meneh wirane ki Elisa ki ora pas. Urung bener. Wiranku lho udara mbok benakno. Alah ucul yo ken kok. Tuwek kon benak-benakno. Tuweki sing pinter nggo contoh sing nom-nom kuwi. Sono karo yo. Aku bunuh diri. Mesakne jo. Ngene lho, damai. Ngene. Ngene. Sabar, Mbak. Sabar. Nyeblok rono tak imbuhi 200 ae. Iki wasdek-dek wong bunuh diri nek mak ketaplik. Asli, Mbak Elisa karo Mbak Eni karo bojomu sing ning omah ayu ndi? Ayo Mas yo merem yo apik iki to Pak iki. Sing ning omah yo ndi wah lah. Lah piye to? Ape latihan jarian, ape latihan gelungan wis dipasang tak goncekno montor madhepe mengguri. Lah nyatane bojomu wis brai dagelane bojone dagelan kondang. Rambutnya wis direbonding, mlebu salon. Halah reboding aku malah kelangan duit to Pak iki. Kok iso? Lah juk rebodingan iki nek tak jak metu ora gelem kudungan malah ning dhuwur montor tak goncekno gedek nyantol ning gone spion truk mendek. Balah Dik iki tak tukono wedak nggih ku gen ayu kaya Lisa, kaya Bu Eni niki gen ayu. Lah kok siang malam dienggo bareng raine mah lorek ngono. Oh, iya. Direbonding dadi sampean iki gak seneng. Gak seneng nek bojomu rebonding. Yo takon kok Lah biasa. sampean kok melu? Melu apa? Rebonding. Rebonding apa? Lah iku untumu. Ya Iso Jo. kuwenceng kaya direbonding lho. Iki metu mula ngene iki lho nih. Meramas ngono ta. Ning mbokmu piye nek ngundang kok anakku sing ganteng-ganteng dhewe ngono aja ya. Pas cilikan Pak Igit. Wis Angger ape dibuka. sekolah ngoten niku esuk kan dikei sangu ngoten ya. Bagus dhewe til, ganteng dhewe. Bagus dhewe. Mandang sekolah istirahat aku jejer kancaku mlengak. Lho kok tetep elek dhewe. Ya disyukuri.
Ibu itu adalah wanita yang pandai berbohong tapi wanita yang paling aku cintai. Oh, iya. Cinta kasih sayang orang tua itu tulus tanpa modus loh. Wong tua itu mbak kekurangan anaknya apa-apa tetap dikudang. Mergo tidak mau membuat anaknya tuh pikirannya menjadi nervous. Wah, ngerti nervous barang. Iya apa? Sup kan apa? Nervous. Oh. Iya biar. Iki nek ramrongos ora iso muni ngono. Nervous. Bacot ki, sesideman karya Mbah Sukron Suwondo ki ditayupke. Yap. Terus no sesideman. Kunjuk Mas Budi SP sak rombongan sesideman karya Mbah Haji Sukron Suwondo. Kunjuk sedaya para panitia. Jeng miring sendok para kiru-kiran Hawa
duwe putu loro bareng ya isih lincah ya. Lah iya wong terenus bathok kok Pak iki. Kowe ngrok terus bathok rumangsamu kowe iki ora kaya apa kaya wur-wur. Genah lho Pak Ikit wur-wure ora ketara, ora nemplek ning. Kuwi mau sesideman kijing miring digarap Iya. tayub. Angger tayub kanca-kanca cakrane ngerti kaya menghayati. Oke. Mare nggih mpun ngoten niku. Lah iya. Angger sing ngendang Mas Bari, wah. Sing nyaron Husen. Wah, Lah. Ora karo-karuan ning ora penting karuan. ora karo-karuan. Aku alhamdulillah sowan ning Bendar. Piye-piye Bendari tak abotke bengi iki. Saestu tenane, Mas. Dalang ngendi sore iki mau takoni ana papat do takon kabeh sore ning aku tetep mara Bendar. Sebabe apa kok tetep mara rene? Ayo tetep mara rene wong kono ki ming takok tok kok. Sing ngejap ki Sing wis ning kene iki pasti kok. kuwi mau Mbak Eni, Mbak Elisa. Nah, saiki Mbak Elisa masih di situ. Oke. Coba sing sak Blitar, Jo. Oh, enten ta? Mbak Yosi Dian Prati. Oh, Mbak Yosi dari Blitar. Padang bulan ning pasisir Banyuwangi. Padang bulan Pasisir Banyuwangi kincang-kincang sejarane kaya kaca kincang-kincang sejarane kaya kaca lanang watan bebiarangan suka Sugeng dalu Mbak Yosi. Dalu bucangnya Mbak Limbo, selamat malam. Suman wonten Bendar dongake napa dhateng warga Bendar? Nggih, mugi-mugi Bendar selalu aman, damai, sejahtera dan rukun selalu warganya. Amin. Begitu. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin karena ini masih dalam rangka berlebaran. Kita saling memaafkan. Jadinya 0-0, kita ya 0-0. Sudah tidak punya dosa, bikin lagi besok-besok. Oke. Bocah iki urung mari kok mbok tabohi. Lah upama Yosi dadi bojomu ngono piye? Kowe gelem, Jo? Walah lah. Ya kena sampean bangga toh Mas. Wong jenenge wong- bojo aku iki lho, cantiknya Indonesia, Anu, Kek. eksotisnya Nusantara, Yes. seksinya Wong- benua Asia. Pria mesti Rasa- bangga sampean sekaya luwa anyang-anyangan mempunyai istri seperti aku. Lah. Terus ngene iki. Terus nek aduh nek ape wedding kiss iki piye? Bedengkis kok Seperti wedding kiss barang. Ya saiki acara manten saiki ngono-ngono kuwi Aku barang. wedding iya toh? kiss. bedengkis. Kan di bojo ngene kan mesti kowe ngerti dhewe nasibku kaya kerupuk. Kok iso nasibmu kaya kerupuk? Terus wedi karo iki terus kanginan cilik matek aku. Kowe lak kok gur koyo kerupuk cilik-cilik ngono to. Nah. Lah aku lho karep wedding kiss karo kowe semaput langsung. Lah iki roh konokmu ku lho. Rugi lho aku. Lambe ngene anggere ambek nggawa dhuwit kok 50 juta kowe yo. Kowe duwe. Genano poso wingi sertifikat mlebu kabeh ngono kok iso. 50 juta nek mbok takoki. Lah ya duwe tagak iku lho maksudku. Kono ble. Iya. Nah, iki imbang Jo iki Elisa karo Yosi dure meh padha. Oke, sami. Upama ketoprak ngono kaya ambar sekar, ambar Ambar wati. wati. Oh, aduh. Ambar Sekar, Ambar Wati aku dalang sapa nyono. Weh. Iya. Dene wong kalah rai menang nasib. Kok iso? Engko lek penontone gak trimo, dalang sapa nyono rupane ngene. Lho sapa nyono wong ngene iki? Sapa nyono dek dalang ngono lho ndase ngene iki. Maksude. Dek iki Ambar. lek arep moro tampil pentas ndase aja sing iki sing dienggo. Ganti, Jo. Arep pentas ganti ndas sik. Oh, sing rada genah iku. Ganti ndas truk. Aja do. Tak kandhani aku iki lho raiku kaya ngene iki ndek iki wis ditelepon Bank BI. Bank Indonesia. Bank Indonesia. Napa? Ndasku pe dienggo gambar dhuwit 50. Astagfirullahalazim. Tenane. Duit 50. Heeh. 50 iku. 50 ning tak tolak. Lho sebabe. Atiku citakan terus dicor.
Lah mbok gelem. So, Umpama aku sing tugas ngecor ora tak kletek-kletek. kemblulu. Sing penting iki Mas yo elek ngene iki ndas iku penting. Oh nggih nggih. Ora tindas ora iso ngendi-ngendi. Nggih sembah nuwun menika Pak Har rawuh sembah nuwun. Menika Pak Sul saking Pucak Wangi nggih. Pak Suldi nggih Pak Suldi. Oh nggih. Disimak Pak Afif Pasehan, Pak Eko, Cakraningrat Fans Club. Oh, sembah nuwun. Salam katur sedaya dulur-dulur CFC ingkang nobar. Manjemblok ST Pak Ngadinu Pondok. Pak Kasmani nggih hadir. Pak Kasmani rawuh lha nggih nggih. Salam kagem kanca-kanca Cakraningrat Fans Club sedaya nggih mawon. Wah. Iki nyun lagone. Oh iya nggih nggih. Engko dipinangani ya. Nggih. Ya ono Banyuwangen barang. Weh Mana gerajakan Banyuwangi kok iki sing rada anyar. Oh iya. Permintaane karang permintaan yo akeh. Ya iki saking pemuda Binter. Oh nggih. Oh nggih. Katresnan sejati. Yo monggo. Heeh, ngono kesayangan kok ben denok barang ya eneng ku. Kusamapta. Ha ya. anyur kabeh. Katresnan sejati nggih Mbak Yosi karo Mbak Elisa. Nggih, Pak Yip. Jo, artine katresnan sejati ki apa? Cinta tulus lahir dan batin. Wah, iya. Gandeng kuwi duwe campur sari, Jo. Nggih. Tak umumke sisan julang menika nggih elek-elek nggih duwe campur sari. Ada wingi main teng Inggris. Jenenge julang nyampur sari. Di MC ini, Jo. Katresnan sejati, Jo. Campur sari nggih Pak Igit. Oh iya no. Campur sari lesehan apa panggung? Panggung. Oh, panggung kok. Ning lapangan bindar ibaratnya kayak ngono. Sekedalu Bapak Ibu sedaya wonten ing sasana sinareng culung campur sari. Nggih menika wonten Diah Ayu Yosi Suarane Diah. kok ora cetha ngono. Selamat malam Bapak Ibu. Selamat malam Bapak. Kurang gede toh? Nek ngono kuwi biasane yo masih bareng bersama Cakraningrat ngono kuwi. Yo. Nah, Masih bareng bersama Cakraningrat campur sari. Yosidian Pertiwi dan Elisa Orhalus. terus. Kuwi nek ning panggung, nek campur sari ning emperan guru orjen tunggal karo ketipung ngono. Oh sing kaya pas main ning awar musola ngono kae ya. Iya. Iya. Nggih dalu punika sinareng Cakraningrat campur sari wonten ing sasana pinarak Kalimartika. Semoga mitangetaken wonten katresnan sejati. Yosidian Pratiwi wonten Mbak Elisa Orhalus Nggih. saking si Toli-toli. Wah, iya. Ugi konjuk Pak Lurah, Pak Topo, ugi Pak Heri, Pak Koco, Lekmen, nggih. Kabeh para kadang-kadang bindar kene. Katresnan sejati Mbak Yosi dan Mbak Elisa. Terus. Janji tresnati sakseni lintang-lintang ing tengahing wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paring usada Rembulan ing wayah wengi
mongso aku teko gendong tresno lenangin asmara gawe sewu rasa nambani hatiku jiwa. Yosi Dian Pratiwi powernya luar biasa. Mbak Elisa main lega sih. Diselingi sinden-sindenku sih. Sak lagu kok bareng Mbak Elisa meneh. Oh nggih. Sembah nuwun Pak Hong sak rombongan kepareng lenggah. Oh nggih. Request Mbak Elisa kon pangkur Semarangan. Wah iya. Nggih. Sembah nuwun Pak Kasmani, Pak Wanto saking Kudus. Ugi Mas Surito saking Semarang, si perjalanan OTW rene, Cok. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Coba Mbak Ida Lala. Wah. Kene. Sinden sing lagi viral. Kok iso viral? Wah, penari. Sing lagi viral iki ora Mbak Ida. Dul iki sing bar dijotosi lho viral dul. Mulane iki aja nakal lho. Jotos iki. Ayo Pak. Engko nek wis dijejeki Rangga mbuh kowe. Mulane kok ket mau ora nyuara biasane, Pak Ikit. Pak Ikit. Tak kira nonton kowe kok nganggo make up tak ngono gitu. Ora Bar digoconi iki. Oh, alah iya.
Aku buka-buka HP lho, kok Dil kok ning Polsek Winong. Sigane Pak Polisine kula telepon. Mau telepon piye? Mang teruske, Pak. Malah kok diteruske. Maksudnya takon ngulehke ning gone omahe lho. Oh, iya. Dalu Mbak Ida Lala. Wilujeng dalu, Pak Ike. Nggih. Atur dedonga menapa paring donga napa datang warga ageng Bindar Kampung Nelayan yang sukses ini Mbak Ida. Nggih, saderengipun mengucapkan selamat lebaran. Jika ada kesalahan mohon dimaafkan. Semoga ke depan masyarakat Bendar semakin sukses, berkah lumintu mambrah. Amin. Mambrah bahasa Indonesiane melimpah ruah. Iya. Melimpah ruah. Melimpah ruah. Iku nek sing ngomong Lisa yo. Nek sing ngomong Lisa ora mambrah-mambrah. Apa? Melembeh. Mambadah. Lagune request ya kesayangan Mbak. Oh, nggih. Ciptaane Om BG. Nyui. Mas BG, Mas Bagong Darmono. Oh iya. Nyu. Weh, menika agem bawa napa langsung Mbak Ida? Langsung. Oh, langsung. Sinden mesti tak tahu mesti langsung orane kok. Kok tak bawa rumiyin nggih padahal ngono ra enek. Hemat waktu. Nek iso malah lagunipun napa? Jambu alas. Duetipun kali sinten menika? Ngono kuwi. Aku wis hafal. Lah ancen sinden menghormati waktu ngoten. Iya no iya. Ben saksek. Sonde niku nduk nek didangu Pak Igit sak urung didangu Pak Igit kula ajeng bawa ngono nggih. Oh iya. Engko benda bawa. Iya nggih. Pak Agus Kentus Lampung, CFC Lampung. Lampung Barat mpun enten melih mboten? Nggih sampun ya. Lampung apa barat? Barat. Oh, sekarang banyak ya. Iya, Lampung Timur, Tengah, Ada. Barat. Lampung saiki wis ana HP. Kok yo ket mbiyen kok yo ora enek. Lah ono tapi kan sing weruh iki ming baikane satok kuwi. Coba kaya lagunipun kesayangan. Nggih, Kula siap. wingi wis WA Mas Bagong Darmono. Nggih. MBG ora makan bersih Kok gratis. MBG to? Mas BG kan MBG. MBG iki terus makan bersama Grit to. Maksudnya iku singkatan Mas BG, Oh, ngono. singkatane MBG. Apa yo MBG? MBG Mas BG. Iya. Izin Om BG lagu kesayangan ciptaane jenengan Om BG Jiring. Yo kaya ngapa? Kesayangan sing lagi viral so. Yo. Janjane ngerti ora ta yen dikangeni. Panhat selalu untukmu, Tenan lho Mas. tulus di hatiku, jiwa ragaku. Kang Mas kesayangan kaya ngene rasane hati iki suwe ra krungu pawartemu bingung rasane nandang rindu Kang Mas sing tresnani di WA di DM kok ora
Oke. Terima kasih Mbak Ida Lala dengan lagunya Kesayangan. Ya. Coba saya Mbak Elisa ini Mbak Elisa. Iya. Role sampean niku. Duh. Elisa ipo rapper pokoknya. Awan sore mau latihan ya sindenku 9, saya kok itu kok dadi 8. Kurang setunggal. Jebule malah kudungan ki ora dandan. Ibu ta. Di story yo iya. Tak foto sinden sijine kaya ora seneng melengos. Kaya lunggune ngisor. Niku Pak Hong sak rombongan nenggani Mbak Elisa. Nggih, Pak Hong. Ya, bertemu lagi kok nggak lihat aku ya. Di mana ya Pak Hong? Nggih. Matur nuwun. Nggih. Cobi pangkur Mbak Elisa. Pangkur nggih. Tadi yang jual es teh juga masih minta apa namanya? Sambung wanci dalu. Biasanya niku sing borong julang, ngredekne dodol borong julang. Alhamdulillah niki anu pun telas di sore. Oh, tadi aja. Jenengan niku seraya anu kok Pak Igit. Apa? Senengane iki gawe bab anyar ngono lho. Ayo dusuk. Lah, kula ngerti sampean ini seorang pelawak yang suka menolong para pedagang-pedagang kecil. Kondang. Nek ana bakul apa sing cedak mesti ditebas, diborong ngono kuwi. Yo alah yo. Esmu isih ta? Wis entek. Ya Allah ya. Wis ngene iku jepiro ke dibayari panitia. Ya dibayari kowe kok. Oh nek ngono kok nggih. Kandhani. Pengeluaran meneh iki wis tak hemat. Mboten apa-apa dibageki karo. Podo ya Piro Visa. iku kabeh piro? Tak silene dhuwit masjid iki. 8. 8 itu totale piro? Siji piro? Heh? 40. 40 siji 5.000. Gak 100 ora apa-apa, Jojo. Oh, alah Pak Igit iki mau sangu ta ora? Iki nek susuk 10, Bro. Lah. Susuk Dagelan kondang kok njaluk susuk. Walah yo. Duwite receh tenan. Kuwi Wis mesti tak siapi kono sawaya Pak Igit iki kon nebas tak anu. Tak kita siapi. ae nggone anake menjual. Hei, kandhane. Duit THR anak-anak itu. Ra, wis kabeh. Langsung nggo raup. Ya, kok ra. Didumke para penonton niku ora apa-apa sing. Diumke penonton. Cah cilik-cilik wis jan kon juga es teh pun. Lah dul neh wis dul wis. Wis kono Mas dumke. Wis bakul-bakul muga-muga laris kabeh. Amin. Ayo Sa. Mingkar mingkurengang koro. Oh iya. Akarono karenan marti Kejaba pesinden iki ya dalang, Jo. Oh nggih to. Ndek nganane pentas bareng ning Yogya karo Mbak Elisa. Sareng wonten Gusti Yudo Dalange rat. tetek harus belajar terus. Iya Mas, sesuk ana lanjutane kados sing nggih Pak Sigi. Tanggal 12. Iya, joglo Mas. Iya. Terus ya Sa. Kaya wong bayi ngeden iki, Jo. Hati-hati, Sa. Terus. Wah. Wis metu ndase, ora sik neh. Iya. Pon lae. Iya. Iki nek ora produksi si toli-toli ya
angel iki. Pun poncrot. Sinupa sinukarta mreh kretarta pakartine ngelmu suarane apik, bocah pinter. Iya. Kuliah S3. Cek Ngene kok perawan. ora duwe pacar. Pacar iki sing penting ora sapilah-pilah angger urip ngono lho, Nduk. Kok angger urip Urip iso? pikirane, urip atine untuk menuju bahtera yang Lah berbahagia. ngono, tak pikir kok njero sapi apa wedhus apa. Yo wong to wedhus sing ora iso Ya wong ya. tetek-tetek. Wedhus sesuk belah wedhus. kang tumrap ning tanah Jawa agama ageme aji Sambung panci dalu ya Mbak Lisa ya. Nggih. Saking Pak Domo perangkat sejo. Oh, mulya wis sugeng dalu Pak. Nggih. Rawuh sak rombongan nyimak ngguri kelir. Oh ya. Siap, matur nuwun. Niki kula piyambak napa sama Panjenengan. ciwi-ciwi? Oke. Oh niki lagi saking Pak Sunarto, Pak Enanda ya do nyimak iki. Matur nuwun. Yo ya. Buka vokal sa. sing gedhe pangaparama kang mas bepujanku sejan pangatiku sambang gumong wanci dalu Semua pesinden kecuali Bu Yuyun. Ya. Mbak Eni nanti Melani gini. Semuanya Bu pinarak wae.
Iki request jaranan. Yes. Aduh, aduh, aduh. Agak ke sana. Ya, semuanya. Ya, iki segede dhewe kene ya. Mbak ini iwak apa Mas ya? Iwak nus bathok, Pak. Kowe berarti ngerti iwak. Iwak sing cilik dhewe iwak apa ya? Iwak teri. Oh iya. Iwak sing ora iso obah iwak apa ya? Iwak paus. Oh ya bener. Angger dipaus remote mandek jeger. Iso. Iyalah aku ki mbah kok ya. Kowe mudhun Jo ngerget-ngergeti pemandangan. Iya, cah aku tak batin lho, cah kamerane kok dadi ajur lho. Lah kene. Awakmu kene apa kono? Apa ning kono? Apa ning pinggir Mbak Yosi sing ning ngarep minangka leader. Anjlok Mbak Yosi. Ah. Jan. Jan. Pirang-pirang dino ketemu Jolang, ora bayaran iki seneng ya, Jo. Ngoten niku benjang ya ampun kata-kata nek keberatan. Mbak Ida agak maju dikit. Mbak Ida maju dikit. Mbak ini pulang ayo. Aja, kowe nek karo Mbak ini kok dak siyo. Lah nggih wong ana liyane kok Pak Ikit. Wah iya, iya. Lagune ninggal katresnan digarap jaranan. Oh, Mbak Erisa kanan masih longgar kanan dikit. Oh, oke, kanan sih gitu. Ini, oh, ya Mbak ini ya. Ini, wah, ayo. Wah, wis kaya mbane Bakti Kuncoro ya, no. Ya. Iya, coba ninggal katresnan digarap jaranan. Coba kaya ngapa trompete sik, Cok. Yo, ninggal katresnan. Yo. Ya. Yen ditinggal pacar aku kudu